Bagonge nesu. Aku ora wedi, dewamu dewa ula. Pak Kijo. Aku lula mbogem percaya ora percaya pokoke lema ula. Setan rata-rata. Wah, setan kaya setan. Arep piye? Ayo, ngejak apa? Ora minggat lega kekulong dereng bakal karane. Wes. Wah, matinya. Aku nak gelono. Eh. Bagi ngopo? Ilang ya, Tro? Ha ilang kowe iki goblok kaya. Tak ulang-ulang nang lemah ki ilang dhewe. Geton aku. Tiwas mempeng ana-ana ke ilang. Ndara Antarja ki iso ambles bumi. Dadi tok gulung nang isor ki mbleset nang jero bumi. Ayo metu. Ayo ora krungu kaya. Wis bablas adoh ora. Ana pujek-pujekke entuk sapi teng kowe. Wong ambles bumi dipujek-pujekke entuk sapi teng kesasar nang sarean kowe men gaduki mayit-mayit. Nesu tenan. Nesu tenan Bagong. Mangkel aku. Tak kapak-kapake ra wedi gregeten tak gulung. Wah sikep tak usek-useke. Untung dheweke ora nyembur. Tak bingkem cangkeme. Aku wis ngerti nek arep nyembur tak bingkem ora metu tak bingkem kok. Tak plenet. Ah iya. Aku ngomong karo kowe jane males lho kok. Ah ya ora ngono, Tro. Kancane meng kowe. Kayak iki berat. Ora apa. Aduh, aku wiwit didhawuhi dening Sinuwun Prabu Mandura. Ora iso mbayangke. Aku pate kok mungsu wong edan-edan. Oh, Wendro, aku lek arep gelut karo kowe piye nek weruh rupamu aku guyu terus. Irung kok kaya sosis. Oh, hei. Wuntule bodong. Ndredek medun. Kaya dilinting munggah. Oh. Wah. Sing mburi kae malah marahi lara weteng aku. Cangkem kok kaya jogangan. Oh. Hei. Wah, gere ora meneng kok. Guajul raimu. Iki ki menungsa digeguyu. Bagonge nesu. Bagonge nesu. Aku digetak. Abape kaya bathang. Lek golek sandal yo nendi? Aja dibuandem sandal ora. Kendel. Yo, kaya. Sampeyan mriki ajeng napa? Pertanyaan goblok. Oh, pitakonan goblok iki. Aku rene genah goleki kowe. Lah nggih. Terus napa tekan iki sampean ajeng napa? Lah, rak
tenan to. Aduh. Nyekel kowe. Weh. Nyekel kula? Iya, kula melumpat. Telek kowe. Truk kowe iki ora rampung-rampung le omong iki tak tantangane. Kowe rene arep ngopo? Ayo omong sing serius. Kowe iki takon karo nuthuk nganggo gitik barang. Ya man kowe ndak omong wae. Kowe tak candhak tak bondo. Nah, ngono dadi. Ayo guys, terus Bang Suli. Lho, sampean ajeng nyekel kula. Ah mesine ngono. Aku ora gelem tok cekel. Kowe bonggo bondo tak kerincung sikilmu ya. Mang maju. Sampeyan kewirangan mungsuh kula. Bangga kayone. Wah, iki mergane panjenengan. Yo, ayo mati. Yo, ayo gamelane gak dunekke. Gak perang yo. Sabaran katulu. Koko Prabu. Sewu sawa kalapatanipun ingkang rayi tadah wadana Koko Prabu dinten samangke. Kula ingkang sowan wonten ing Bali Makambang. Pengajap amung dhateng nendranipun Maduka Kanjeng Koko Prabu sesembanku. Koko Prabu monggo kula aturi midhangetaken aturipun ingkang rayi ing Madukara. Koko Prabu Pandhawa mboten saged menapa-menapa menawi mboten adipun ampingi dhateng Paduka Kanjeng Koko Prabu Ndarawati. Koko Prabu yen arepa sampeyan paring pangandikan ngrepa dhateng ingkang raka. Nuwun sewu. Ginakaken netra batin permana jati sampun ngantos mawi netra lair. Lire piye Kakang? Ingkang raka mboten saged midhangetaken aturipun Ndara Janaka. Sebabe apa? Niki ngibarate kurungan. Niki peksine pun mboten wonten kantun kurungan tok. Manuke mabur nanti ya ambu. Semar iki nek omong ora cetha. Cah saiki radong Sasmita kandhange kelangan manuk mesti madodoyak-oyak. Tegesipun niki ming kantun raga. Sukmane ora ana, Ndara. Gong, oh iya, iya. Oh
Meraina sumubang pangaruna kadinetraning uga rapuh sabdaning kukila rengkane kara saketer kene dongane engkung ler wuwu sing bene panca pepetoking ayam wana merak mangguhing pagakan Mastu nama Sidam Sekaring Bawana Langgeng Kakang Narada Kakang Resi Kanika Putra Awerkencang Warudaya Pak Pong Mbok Bolong kali cedhe sapa sing gawe Iya pun apidi marmanipun dinten sakmangke Kakang Narada ulun caketaken kaliyan sangjaning para Jawata mugi andadosna ing kawuningan Kakang angengeti bilih badhe tumapak ing kodrating jagat ing winastan Baratayuda Jaya binangun mila para Jawata kedah anyerat pepakem ingkang kedah lumampah wonten ing madyaning Baratayuda. Lah inggih. Jumbuh lan ngandika paduka ingkang sampun kula midhangetaken pinten-pinten dinten ing sampun kepengker bilih saya nyeketi tumapak ing perang ageng Baratayuda mila para Jawata kedah anggadhahi pepakem ing kedah linampan wonten ing madyaning Baratayuda mekaten Kakang. Wondene pepakem menika kula wau badhe kula serat wonten ing Werda ingkang namipun Werda Citapsara ingkang sakmangke sampun dipun cawisaken dening pun Bathara Penyarian. Ha inggih Di. Lajeng sakmangke daya-daya kemawon Adi Guru ingkang kedah paring dawuh. Kados pundi tumapak ing perang Baratayuda sakmangke senopati kapacak wonten ing madyaning Baratayuda tumunten Adi Guru kula aturi paring pangandikan penyarian ya wonten paring dawuh pukulun. Wektu dina samengko kita ing kudu gatekake kelawan apa kang dadi sabda ulun lan kita tulis ana ing jroning Weda Citapsara non ngestaken dawuh sedaya sampun samapta ing gati sawiga ing diri mula ora usah dadak walang ati mula diagi kita ndak keparengake maju nggon kita ngabiyantara ana ing ngarsaning Kakang Resi Kanika Putra nunamit pasang Kalimantabit nepakno ing ngondune dumawahing Lawang Tuwang pukulun samangke monggo latri paring dawuh saha ingkang putra pun penyarian sampun samapta nedya nyerat wonten ing pepakem Weda Citapsara penyarian wonten timbalan Baratayuda Jaya binangun yekti ora bakal bisa diberat sarta ora ana ingkang bisa miradati kelawan kodrating jagat katundha duta pengawaking Pandhawa ingkang kaping 3 wis gagar anjabel negara Ngastina lan Ngendraprasta sakjajane sayekti ing dadi jalaran para Pandhawa kudu campuh perang kelawan para Sata Kurawa nadyan iku kadang pribadi. Inggih.
ingkang sepisan ingkang bakal kita serat jroning Weda Citapsara lampun para Kurawa ngetoni Senopati ya kuwi Pandhita Ngetalkanda Dewabrata ya Bisma nalika semono Kodrat wis kudu lumaku Senopati saka negara utawa saka para Pandhawa tanun kejaba mung Senopati Pawestri ya kuwi wujud para Srikandhi jroning pepakem wis kinodrat keparenging dewa Begawan Bisma Sirna sarta Senopatining Kurawa gugur dening para Srikandhi napa ngestaken dawuh wondene ngangka sak banjure Senopati ingkang pinatah saka negara Ngastina tanil kejaba mung nalindring Mandura Prabu Baladewa wondene Senopati saka Pandhawa tanil kejaba mung satring jangkar bumi ya kuwi Atmajaning Siwerkudara Raden Antarja penyarian Sarating Pandam Sumala amadhangi jroning pasarean ngenangi wadana katon remu-remu kalingan ngangrengeng sang Dyah Manaheng kocap kacarita dupi sang Hyang Penyarian arsa nyerat Senopati saking negaring Astina nata Mandura Prabu Baladewa kedadak wonten lanceng seta ingkang kumitir kekalangan angideri sacaketing sang Hyang Penyarian nalika semanten saya wani abure lanceng seta satemaha nyampluk mangsi ambleber wonten madyaning Weda Citapsara angi cali serataning nata Mandura Prabu Baladewa kaget kadrakasan sang Hyang Bathara Guru wau Amet asang limantabit pulun menika mboten saking pokal damelipun ingkang putrapun penyarian kita ora usah dadak rumangsa luput ulun wis ngerti sapa ta sejatine ingkang darbi pakarti ing kaya mengkono mara kita mapana ning pepungkuran ulun sadina maneh bakal ana titah ingkang sowan ngabiyantara ing ngarsa ulun penyarian Ambya Pala Pandhawa ambya gumulung mangung sireng sata Kurawa ora lidhak ujare wong dapur tenan lha apa tumane ngatasé ya kuwi beribraning jagat wujuding lanceng seta lha kok dadi ngene kuat munggah ning kayangan nek tanpa sesingloning wong kang darbi kekuatan sak nduring titah swantah ora bakal kelakon Narayana inggih kula pulun Sukma Wicara apa ta darunane dene jeneng kita darbi pakarti kaya mengkono pulun mugi dados ning ngawuningan ingkang badhe kaserat wonten madyaning Weda Citapsara inggih menika nalindring Mandura mengsah anak kula pun Antarja samangke saenipun boten sisah dipun serat wonten ing telenging Citapsara lirik kepiye Kresna jalaran kodrat wis ora bisa diwiradati nata Mandura tanana ingkang bisa nandhi kejaba mung satria ing jangkar bumi Antarja lamun kita darbi panyuwuning kaya mengkono apa kira-kira kita bisa murba kelawan nata Mandura apa dene satria ing jangkar bumi Antarja menawi menika dawuh paduka pangadi pulun kula sendika namung kemawon kula wonten pitumbasipun pitukane apa menawi paduka pulun pasrah dhateng ingkang wayah pun Narayana inggih pun Sukma Wicara supados sakmangke kula murba dhateng kawunanipun Kaka Prabu Mandura miwah Antarja anak kula menawi kepareng Citapsara kula suwun kinaya pepakem pathokanipun ingkang wayah pun Narayana anggenipun kula minangka dados pujangganing Bratayuda pulun
Kakang rada kados pundi? Semua wicara iki njaluke aneh-aneh wae. Monggo dipun basa ngasta paduka Adi Pramesti Bathara Guru. Narayana iki wonten dawuh. Apa ingkang dadi panjaluk kita ulun udaneni nanging ulun uga njaluk pitukon. Pitumbasipun menapa? Gandeng jroning Bratayuda wis ora ana ing bisa bali urip meneh. Aja kongsi kita tumindak ing ora prayoga Sekar Wijaya Kesuma ulun suwun. Monggo kula aturi nampi wangadi ulun. Weda citap sora wis kita tampa nanging kita mboyaken mblenjani lawan janji kita lamun kita ingkang wenang murba masisa lawan Nata Mandura apa dene Siantarja non ngestaken dawuh kanthi kaya mengkono ulun paring dawuh lamun kaya wis rampung kasutapan kita nggon kita Lakutaka Nindra jumbuh kalawan apa ingkang kita suwun lan jumbuh kalawan apa kang dadi gayuhan kita bali marang Bali Kambang Kresna ing kono bakal katandha sapa ingkang bakal ungguling Bratayuda kula nyuwun pamit sing ati-ati aja kaya bocah cilik Narayana. Alugon lakuning lekas Lukita lena ting kidung Sukma langgeng Kakang Sukma Wicara Kula ngupadihan panjenengan bot-bot enggonipun Kakang duwe rasa tresna kelawan kadang-kadang para Pandhawa nganti tak lewangi ketayalan ngupaya weda jitapsara pepakem Bratayuda ing pangajab bisa gawe srana ungguling Bratayuda para Pandhawa menapa sampun pikantuk damel Kakang Sukma Wicara pangestumu pamujimu wis entuk gawe Sukma langgeng monggo kula dherekaken kundur wonten ing Bali Makambang pun Kakang ora nedya kundur saiki menawi boten purun kula peksa lho kok ngono monggo kula aturi kundur Kakang Sukma Wicara wonten ing raga panjenenganing mapan wonten ing Bali Kambang Kakang Sukma Wicara.
Koko Prabu. Mugi dados ning ngawuningan sampun dangu anggen kula ngarantu anggen paduka nglampahi tapa nendra. Koko Prabu sampun winanci jengan ndika Koko Prabu nin wong anggenipun lampah tapa Koko Prabu. Wah. Wah. Atwala narpa Kresna tan tulasa maring Sang Resi Jahnawi Suta Yai Haji sewu-sewu alamatanipun ingkang Raka Tadah Wadana ngantos anjalari paduka sak ngedang ketayalan rawuh wonten ing bali kambang Koko Prabu Pandhawa mboten badhe saged lumampah Pandhawa mboten badhe saged kumrimbyah astanipun menawi mboten saking maduka Kanjeng Koko Prabu. Mila sak mangke Koko Prabu kula suwun sampun ngantos tebih-tebih kaliyan para Pandhawa. Kedah tansah angampingi dhateng Pandhawa Koko Prabu. Wah, clitheng kakangku. Aja nganti kowe lunga saka para Pandhawa. Iki wis nyaketi tumapaking perang gedhe. Syukur dene Jlamprong wis bisa mungu nendraning Mbak Clitheng kakangku. Wah, padhang trawangan pikire para Pandhawa. Yayi, Werkudara, Arjuna, jumbuh lawan ingkang wis sumebar warata, sapa ingkang bisa mungu nendraning pun Kakang Yayi Janaka? Ya kuwi ingkang bakal ndak dombane ana ing perang gedhe Bratayuda. Koko Prabu. Ngaturaken panuwun ingkang tanpa pepindhan. Ya Janaka. Mundura. Wonten menapa ana rembug ingkang bakal ndak rembug kelawan si Werkudara. Koko Prabu aturi paring dawuh. Kok sik to, mengko gampang. Nggih. Dara. Nggih. Nggone pun Kakang nglakoni tapa nendra iki sejatine mung gedhening rasa tresnaning pun Kakang lawan para Pandhawa. Gandeng pun Kakang wis bisa mangerteni yen to perang Bratayuda ora bakal bisa diselaki tetep kudu lumaku. Wah, iya. Tumulipun Kakang nglakoni tapa nendra? Iya. Apa to wigatine pun Kakang mung kepengin ngerti pepakem jroning Bratayuda ingkang wis diserat dening para Jawata. Lan ngerti yo. Weda Jitapsara wis ana ing tanganing pun Kakang. Pun Kakang ing mangerteni lumakuning kodrat lumampaking Bratayuda. Senopati sapa ingkang bakal maju lan mungsuhe sapa mengko pun Kakang wis ngerti. Wah, syukur yen to kaya mengkono. Werkudara. Nggih. Mara coba saya aku tak takon karo kowe. Kowe arep takon apa? Jroning pun Kakang sowan marang Sang Hyang Pramesti Bathara Guru nalika semana pancen pun Kakang tumindak ingkang ora sak mestine. Pun Kakang membo lanceng seta tumuli nyampluk mangsi ingkang kinarya nyerat Sang Hyang Penyarian ana ing jroning Jitapsara. Apa to sababe dene pun Kakang kudu tumindak kaya mengkono merga yen to nganti seratan kuwi mau serat ana ing Jitapsara sayekti Bratayuda ora bakal bisa rampung gedhe-gedhene Pandhawa kalah. Sebabe apa? Sebabe Siadi bakal tak paringi priksa. Sebabe merga senopati negara Ngastina ya kuwi Koko Prabu Baladewa. Lah senopati saka Pandhawa ya kuwi anakmu Si Antarja. Tumuli seratan kuwi mau kudu ilang merga ketumplakan mangsi ingkang tak sampluk nalika pun Kakang mujud lanceng seta. Iya. Dara, pun Kakang entuk pangapura ning Sang Hyang Manikmaya nanging pun Kakang sinampiran kewajiban ingkang ora enteng. Kewajiban apa? Kewajiban pun Kakang kudu murba kelawan Koko Prabu Mandura lan Si Antarja anakmu.
Mongko dawuhing Sang Hyang Jatimurti. Yen nganti iki mengko aku ora nglakoni tegese pun Kakang nyidra ing janji lan para Jawata. Pandhawa bakal tumpes jroning Bratayuda. Ora usah mbok kalang-kalang. Tegese piye? Apa yang kudu mbok tindakake? Antarja kudu dadi tabuk tawur kamenanganing para Pandhawa, tegese Antarja kudu mati Werkudara. Wah. Oh. Sumrepet maning aku bareng kowe paring pangandikan sing kaya ngono. Antarja anakku. Kena ngapa? Kudu mati sadurunge Bratayuda. Bola-bali Antarja matur karo aku yen pengin dadi senopati, pengin labuh karo wong tuane. Nanging kena ngapa garising pesthi Antarja kudu kaya ngono? Werkudara, kosek to. Sabar. Ya bener. Kowe tak kandhani ya jroning Bratayuda mengko kuwi kowe ora mung nemoni patine anakmu, ning bakal nemoni patine wong pirang-pirang. Ing sak temene kabeh mau nabet ana ing rasamu tegese wong-wong sing tresnani mengko bakal gugur ana ing Bratayuda. Kena apa kudu Antarja? Werkudara. Siji pesthi, loro jodho, telu tibaning wahyu kuwi diasta dening panguwasaning dat kang murweng dat. Menungso mung sak derma nglakoni. Digadang-gadang kaya ngapa? Sing jeneng anak kuwi saka tembung ana. Ana merga sing gawe urip. Dene kowe mung dititipi momong karo sing gawe jagat. Yen sing gawe jagat wis njaluk bali, kowe bisa bangga apa aku tak takon? Kelingan ora? Patine Stija Boma Narakasura, patine Samba, anak-anakku sing tak gadang-gadang kudu tekaning pati mergo aku weruh kelawan kodrat ing kudu lumaku kelawan si Setija apa dene Samba. Ning apa pun Kakang tau getuni? Apa pun Kakang tau gelo karo sing jeneng kodrat? Ora. Mergo aku mesti nampa karo kahanane. Aku nampa karo kahanan, aku nampa karo apa sing digareke sing gawe urip. Yen kowe ora nampa karo sing digawe sing gawe urip, apa kowe iki ngungkuli panguwasamu karo sing gawe jagat? Ora caturan. Oh. Koko Prabu. Dados pundi lelaman menika, Yayi? Kula ngertos kodheng manahipun pun Werkudara. Kula ngertos kados menapa gempalipun manahipun Werkudara nanging menika mangke badhe wonten tetamba sarana lumerek ing wanci. Sarana lumerek ing wanci. Kula suwun kanthi sanget Arjuna, wonten paring adawu. Dandanana atine kadangmu tuwa. Aja mengkon Kakang dhewe. Yen kabeh dimbrokke pun Kakang, sapa sing bakal ngewangi nam-enam perkara iki? Yayaji, kula nyuwun supados Yayaji keparenga angareh-areh dhateng manahipun Werkudara. Kula badhe ngleksanakaken dawuhing Jawata. Koko Prabu borong sailan botenipun lelampan menika dhateng paduka Kanjeng Koko Prabu. Oh.